Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para ibu ingkang minulya, darengipun ngaos enten pengumuman ampun supe malam Jumat ngajeng niki dino Ahad nggih, mengke dalu malam Senin, malam Selasa, malam Rebu, malam Kamis, malam Jumat. Niki enten Maulidin Nabi wonten musala Al-Fatah sampun. Nggih. Dengan kula aturi sedaya. Ora usah nganggo undangan. Nggih. Mboten usah nganggo undangan. Ngaturi pengen rawuh. Nggih, niat mahabbatir Rasul. Niat mahabbatir Rasul. Selama enten kesempatan enten peringatan Maulidin Nabi teng pundi mawon, dan selama jenengan diidini kalih suami, selama diidini suami, selama enten peringatan Maulidin Nabi pengen rawuh, diniati mahabbatir Rasul, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga kanjeng Nabi dawuh almar'u ma'aman ahabba. Wong kuwi besok bakale bareng karo sing disenengi. Nabi kita niat mahabbati Rasul, mencintai kanjeng Nabi sing bener-bener mencintai Nabi, insyaallah besok bakal bareng oleh kanjeng Nabi di surga. Amin ya rabbal alamin. Ugi kanjeng Nabi dawuh man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Kanjeng Nabi dawuh sapa sing nguri-uri sunnahku. Sunnahe kanjeng Nabi niku ya seneng salat jamaah, seneng ngaji, seneng apik karo tangga. Nek enten wong loro disambangi, nek enten wong mati ditakziahi, seneng sedekah, seneng ngaji tengene ulama, niki sunnati Rasul. Tindak lampai kanjeng Nabi kados niku.
seneng nggih dateng fuqara masakin, seneng dateng anak-anak yatim. Sunati Rasul, sapa sing gelem nguri-uri sunnahku? Ngerti uri-uri ta, Bu? Ngen? Nguri-uri ku ngurip-urip nindakno sunnahku, faqad ahabbani. Maka berarti mencintai aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa sing mencintai aku, besok bakale bareng aku di surga. Panjenengan nggih hormat Maulidi Nabi, nggih pundi-pundi enten monggo. Enten ngaji dirungokno. Kok enten pengajian loh kok gak podo mbek keterangane ngaji akad lagi semen cadet ditakokno. Nggih. Dicatet ditakokno. Nek enten keterangan sing beda, nggih. Dicatet ditakokno. Nggih, tunggale enten keterangan pitakon teng mriki yai. Ngelamut mayit nyukani kapas niku napa enten tuntunan, napa niku adat mawon. Enten kiai sampean ngarani adat mawon. Niki mengki kula jawab pun dadi ngeten iki digoleki kitabe. Nggih. Saniki pitakon sampean niki mengki didadekno ngeten iki. Dadi sak dasar-dasare kitabe, sak jawabane. Niki pun numpuk wadah. Nek jenengan butuhno, nggih. Mangke kesane dikotokopi, kabeh dipotokopi niki ditulis sak kitab-kitabe. Tapi sampean kon maca unine kitabe mesti ga iso. Tapi monen tentar jamai monen ten bae misale ting desa sampean kenten kiai, kok ngene niki kitabe yai ngoten mawon. Piye unine waca dhewe. Niki pun dikutip kabeh dari kitab apa pun dikutip nggih. Mengke kula jawabaken jenengan mengke jawabane tok. Niki nek dengan betahaken yen niki soalé wong pun sementen iki kandele awit nika. Mun didadekno jawaban-jawaban. Niki nek sampean duwe ngoten sugih. Dadi selama ngaji niku enten cekelane jenengan. Mengke sampean daftar teng pengurus, sampean daftar. Kula mengke nyuwun biayani pinten kula manut. Nggih. Dari kromo toko ape ku wabeh gak ngewe dhuwit tak sida. Iso tombok pengurusé. Niki mengke namung gantine fotokopi mawon, gantine fotokopi nggih. Dipotokopi mila sinten sing betaken sampean daftar. Tengene ibu pengurus niku kesane dipotokopi kali pengurus mungkin jangan gantos biayane fotokopi. Dadi selama niki jawaban-jawaban niku pun ditulis ngeten iki. Nggih. Kula terusaken mau masalah demen Kanjeng Nabi. Nggih. Di sapa-sapa sing nguri-uri sunahe Kanjeng Nabi iku persasat cinta datang Kanjeng Nabi. Sinten sing cinta Kanjeng Nabi besok bakale bareng Kanjeng Nabi di surga. Ya. Mangke pengen nggih diniati hormat Maulidin Nabi lima hambatir Rasul karena mencintai Rasulullah. De upamane niki wong tenan nggih. Oh, mencintai Rasulku yo tak melu-melu gawe jajan. Jenenge mencintai Rasul, tak melu-melu gawe jajan. Monggo, boten nopo-nopo. Niki namung mbok menawa grenjete manah jenengan kok pengen monggo, tapi nek panjen gawe kongkon ngeterno saderenge asar. Nggih, saderenge asar. Niki jajan kotaan niki pun siap 4.000 nggih.
Mbok menawa sing hadir niku lebih dari 4000 gawanane sampean ku diadahi ngono lho nggih. Nah niki mun siap 4000 wonten nggih. Nah dene upamane pengen kok nggawa apa apa. Tapi aja sing teles-teles sing gampang mambu lho. Aja nggawa brubi, brubi ku gampang mambu. Wis apa-apa sing gampang mambu aja digawa. Napa lemper, napa tetel, napa kacang goreng niko, napa-napa pun terserahlah jenengan diniati mahabbatir Rasul. Nek mboten betul ya napa ya ora apa-apa. Mbok menawa enten greget kok. Menawa enten greget kok pengen gawe ngoten lho. Niku nggih mboten dipuntulak. Nek panjang dengan damel kangen ngirimaken putrane napa dos pundi dikirim sak durunge asar. Mugi mengke jajan sewonten niku para ibu niku mengke sik mbukai sik ngisi air mineral nggih mboten. Air mineral ku air aqua niku lho nggih. Aqua napa total napa-napa nggih. Gawane wong kathah. Gawane wong kathah. Alhamdulillah para ibu nggih. Saat ini masyarakat dijak mauludan ku penak ngoten. Kula kumpulaken teng langgar kula penak. Yai, kula banyu aqua selawi kotak. Nggih sinten malih? Kula yai 100 kotak. Masyaallah. Yai, kula pitik 50 menen. Yai, kula pitik 2 dosa. Yai, kula pitik 1 dosa. Yai, kula mindo 2. Masyaallah. Niki soalé wis ana greget demen Kanjeng Nabi. Nggih. Nggih, pun mboten maksa kula nyuwun tiyang namung kula umumaken mawon sinten sing pengin damel maulidan monggo. Anu yai kula mengki nyumbang piringe 1500 terope 6 setel. Nggih. Kula anu yai mengki nyumbang sound system kalih desel lampu. Pun masyaallah. Penak ngoten. Nggih. Penak ngoten. Milane kula aturaken jenengan upama orang gowo ya ora apa-apa, upama pengin kados tiyang-tiyang niku nggih kula tampa. Nek rupa jajan dikirimaken sadiringe asar, kesane enten kesempatan nggih. Para ibu nggih mekaten kula aturaken benjing malam-malam Jumat ngajeng menika. Lajeng sak badane malam Jumat ngajeng menika malam Jumat temalih. Dadi legi paing pon. Malam Jumat pon niku teng Cangkring. Nggih. Teng Cangkring masjid sing nembe kula damel nika. Mengke nggih mauludan malih. Nggih. Cangkring ku meri terus. Yai mosok tambak beras enten Rojabiyah. Sampung enten maulud lah masuk nggih kula mboten enten ya wis ngenakno pisan nggih ngoten modele Cangkring lumpuk ayo sapa pun kula jajane semanten pun kula terope kula masyaallah ngene mbuh ki wong tak beras ki kenek pegak disak ngene nek dijaku ngenyang wae. Oh bapak, para ibu, niki maksudnya napa? Nggih, mahabbatir Rasul, mencintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun niki pengumuman dadi bijing malam Jumat lagi wonten sambong, malam Jumat pun wonten Cangkring, tengah sawah niku lho, Bu. Kisane pirsa nggih, tengah sawah. Niki pertanyaan sing nembe dateng niki wau. Niki para ibu mengke dibahas teng majelis nggih, teng majelis Bahsul Masail. Temuhipin niki enten majelis enten tim membahas masalah. Niki nggunakaken kitab kathah. Menipun kepanggih nggih didamel satu jawaban. Terus pengambilannya dari kitab ini ditulis kados ngeten iki. Nah, niki sing pitakon masalah hukum nggih mboten kula jawab.
jawabane binjing. Niki enten pertanyaan bab ngamalno dalail. Niki mboten babsul masail. Setelah membaca dalail 1 tahun, kemudian berpuasa mutih atau poso kembang 41 hari. Dan membacanya harus langsung 1 majelis. Pertanyaan 1, bolehkah puasa 41 hari tidak berturut-turut? Bagi laki-laki enggak boleh. Bagi laki-laki enggak boleh. Dan bagi wanita yang sudah luwas, wis ora haid juga enggak boleh. Di carane maca niku langsung, langsung nggih posone nggih langsung. Dadi langsung mulai dari awal sampai doa, awal sampai doa. I menawi sampun sampean pasane mutih. Mutih ku mas gotok. Batang pulo siji dono. Sae niku kesane langsing. Niki langsung diet niki. Nek mboten kiat poso kembang. Poso kembang niku napa? Poso kembangku mangan kulupan pareng, tahu pareng, tempe pareng. Sing mboten pareng uyah kalih gula, kalih barang-barang sing asale urip. Ayam, kambing, terasi, kerupuk urang, nduk niku asale urip. Ya niki mboten pareng. Lawuh tahu tapi tahu tawar. Digoreng mboten pareng. Tahu tempe pareng. Pertanyaan yang kedua tadi kudu berturut-turut kejobo menawi tiang esring kang tasih subur. Artosi subur tasih datang bulan. Dadi prai karena datang bulan ndak apa-apa. Nggih. Mengki sak badane suci diterusaken. Nggih. Nggih nek datang bulan ya aja ket kok poso. Saking sregepe ya iki. Saking sregepe nek ora oleh jari sarak ya ora. Ditanya kedua, pada waktu menstruasi saya tidak berpuasa, apakah dalilnya tetap dibaca dalam 1 majelis atau pada waktu puasa saja? Jawabannya pada waktu puasa saja. Di waktu posodok, jadi kapane prayo prayi prayi diwaca dalail biasa mawon. Nek maca dalail, dalaili pareng tapi fatihai ojo. Fatihai ojo. Dari diwaca fatihah dalam hati yak nopo kenging. Membaca dalam hati boleh. Yang ketiga, pada waktu puasa mutih atau poso kembang, bolehkah minum obat? Terima kasih. Loh, minum obat niku kan keharusan di waktu sakit. Engko di seneni bojone ngene iki lho dalail dalail. Ngaji tambak beras ngene iki malih malih ceking kowe. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Dadi kapane ngombe obat, karena ngombe obat niku keharusan untuk kesembuhan sakit. Nggih, mboten napa-napa, nggih. Yo cek ngoyel meneh jamu ya Ibu. Yo jamu yo kono jamu tapi aja diwendok. Yang panjen sakit, ojo diwendok,
aja diwehi madu. Aja diwehi madu. Aja diwehi uyah. Nggih. Lan niki sing pertanyaan mendadak soalnya tidak harus dibahas dalam majelis niki nggih. Cukup sitok niku liyane perlu nggih. Perlu dibahas teng kitab. Niki jawaban-jawaban pertanyaan jenengan sing riyin nggih. As'ilah, as'ilahku pertanyaan. Jamaah Ahad Legi 18 Februari 2007. Kepada yang terhormat Bapak Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, mohon dibaca, mohon tidak dibaca nama dan alamat. Yo, assalamualaikum. Ya ya yo ngono. Nek kapan gak jenem disebut jenenge yo ada pesan begitu. Pesan-pesan jangan dibaca nama dan alamat. Mohon dijelaskan kembali tentang merawat jenazah. Iku nggih penggaweane wong wedok barang nggih. Wong wedok ya belajar dadi mudin wedok. Moko nek jenazah ku wedok sing ngedusi lanang napa wedok? Bah, iya. Iki kudu ngerti. Bagaimana hukumnya menutup lubang jenazah dengan kapas? Nggih, Bu. Biasanya disumuti kapas nggih, Bu, nggih. Apa ada tuntunannya atau hanya adat? Jika ada tuntunannya, mohon dijelaskan mana saja yang harus ditutup kapas dan dalilnya sekalian. Karena baru-baru ini ada yang menjelaskan hanya adat dan tidak ditutup juga tidak apa-apa. Kau terang, no. Jenenge mawon sunnah. Sunnah, ngerti sunnah toh, Bu? Nggih. Sunah ku yo yo mbak sunah ku lho. Pisan ditambahi mah dadi mah sunah. Sunah sunah niku ada arti bahasa. Ada menurut pendapatnya ahli fikih, ada menurut pendapatnya ahli hadis. Nggih. Sunnah menurut bahasa jalan yang lurus, jalan sing kenceng, sing lurus, tuntunan sing lurus niki jenenge sunnah. Arti bahasa. Pendapati wong ahli fikih, krono niki sing dibahas fikih, wong ahli fikih. Sunnah niku penggawean nek dilakoni ana ganjarane, ora dilakoni ga ana siksane. Ku jenenge sunnah. Napa salat qobliyah ba'diyah niku sunnah. Mbok lakoni ganjarane ana. Gak dilakoni apa disiksa? Enggak. Tapi dengar lho, ana tapi ne. No. Tapi aja tapi lho. Ana tapi ne. Tapi salat sunat qobliyah ba'diyah, salat rawatib, salat-salat mutlak niku kanggo nutupi mbok menawa salat fardune kurang pas. Salat fardune kurang memenuhi jatah. Nggih. Kula jenengan salat fardune niku dereng. Dereng memenuhi target perintah. Dereng. Nggih. Mergo perintahe Gusti Allah niku aqimi sholata li dzikri.
Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Sak temene ingsun iki Allah. Ora ana pangeran sak liyane ingsun. Nyembao maring ingsun. Jejegno sembahyang supaya eling ingsun. Nyembao maring ingsun. Tegakkanlah sembahyang agar ingat aku. Bu, ya jale saman angen-angen. Pingin nek sembahyanku saged eling Allah mboten? Yo ngeling dagangan ngono kok. Sembahyan iku lho iso genep sak sembahyan eling Allah. Nah. Kadang eling anak, kadang eling sawah. Ngeten iki sampean ngaji kuwi eling sawah. Mbok ki wayahe panen, wayahe tandur kok godhang sing ngaji. Lho kadang-kadang sembahyang ku eling macam-macam, eling anak. Nggih. Sing nemen ku nek sing lanang wayuh. Ku sembahyang ku eling sing lanang wae gregeten. Lho, niki jenenge dereng memenuhi targete perintah. Nggih. Nggih dereng memenuhi. Kadang-kadang sunati ya dusudo. Mesune subhana rabbil azimi ping telu sik pisan tok wis ngadeg. Nek sujud subhana rabbil a'la wa bihamdi ping telu sik pisan tok wis diangkat sirahe. Kadang-kadang koyok nudul pitik nudul ngene. Niki jenenge fardune gak jangkep, ngoten nggih. Krana fardune gak jangkep aja sok tinggal qobliyah ba'diyah kanggo menutup sing boten jangkep niku nggih. Iki kanggo nutup aja sok ditinggal. Salat duha ku salat musunat sing muakkad aja ditinggal salat duha. Salat duha apa rong rakaat apa patang rakaat apa enem rakaat aja ditinggal nggih. Wong ku nek sregep salat duha awet muda. Seneng ta awet muda, katik jamu awet muda. Di samping niku rezekine lancar. Nggih. Napa malih kok sampean gelem maca kaya dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku nek salat duha terus maca niku sampean tulis wis dilakoni dereng piye-piye. Ora apal ngono. Rabbi firli wa tub 'alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbi ighfirli wa tub 'alayya innaka antat tawwabul ghafur. Niku diwaca ping 100 nggih salat duha. Mune ping 100 wis guyu kok. Abote. Para ibu, berarti sholat-sholat sunat niku dilakoni onok ganjarane, ora dilakoni ga onok siksane. Nggih termasuk niki, nggih ngeramu jenazah, ngewai kapas-kapas ning bolongan, iku enten tuntunane. Enten tuntunane nggih hukume sunnah. Sunnah niku nek dilakoni ana ganjarane, ora dilakoni yo gak apa-apa.
nggih. Ora apa-apa, nggih. Tapi ning ngedusi wajib, ngulesi wajib, nyawati wajib, wajib kifayah. Nggih. Nek nyukani niki kapas-kapas niki sunah. Sunah. Kapan sunah berarti enten tuntunan. Mboten adat, nggih. Niki jenenge panjenengan nanti mirengaken dawuh saking tiang sanes. Niki sae kaya ngeten ditakokne ning pengajian. Napa bener yai niku namung adat? Niki kula jawab, wah kitabe sementen kathah niki lho. Iki sampean maca nggih Bu. Niki dasar-dasare teng mriki studio. Mengke upamane sing tangaken adat niku upamane nggo pengen roh niki keterangane niki samar wehno. Tapi aja dipek lho Pak ngono fotokopi. Nggih. Jawab hukumnya sunnah. Nggih, hukumnya sunnah. Anggota badan yang disunahkan untuk ditutup dengan kapas adalah lubang-lubang tubuh, bulungane tubuh, bulungane jasmani, yang meliputi dua lubang telinga. Kedua mata, kedua lubang hidung, mulut, dan lubang yang dipersebabkan oleh luka. Upamane wong niku kok mati disuduk, wong niku mati ditembak, ngoten, mati ditembak. Ya napa? Niki kan berarti bolong, bolong sebab luka. Niku nggih sunah ditutupi kapas. Dan kubul dubur. Kubul, kubul bukan tau bu. Kubul itu bulungan sampean sing ngarep iku lho. Sing biasane digoleki bapak ini lho. Iku jenenge kubul. Dubur iku bulungan sing buri. Niku nggih diwehi kapas. Lho, iki nek wong wedok sing mentolong wae kan wong wedok. Mosok Pak Mudin katinya seline. Eh Bu, ojo lali. Eh mbek menawa nggih famili jenengan sing istri sedo nggih. Keterangan iki mun tertulis rapi. Dua lubang telinga. Kedua mata. Kedua lubang hidung. Mulut. Mulut iku cangkem. Darane mauludan. Dan lubang yang disebabkan oleh luka, catu, dan kubul dubur, dan semua anggota sujud, ikroman laha, mulyakno anggota sujud. Niki pun enten kabeh niki penjelasane teng kitab enten sedoyo. Anggota sujud nopo? Bathuk. Nggih mboten? Tangan kali. Nggih mboten? Dengkul kali. Nggih mboten? Telapak kaki kali. Nah niku anggota sujud niku nggih disukani kapas. Tapi ora perlu dinggi geger. Niki namung barang sunah. Mergo nate niki diterapaken teng darahe mboten gathuk. Paman kula nalika sedo wonten Surabaya. Kula tunggoni Pak Mudin carane ngramut. Lha kok kapas iku dijeber wombo. Raine pelek ning ditutupi kapas kabeh. Lajeng dodone tutupi kapas kabeh.
Loh Pak Mudin, lah ra ilang gantenge nek ngene iki, ra ilang gantenge. Jawabane bapak kula biyen nggih ngeten niku, lah ngene iku lho nggih. Dari wong bodho maring wong bodho, maring wong bodho. Dadi malih bapak kula lah ngoten niku, bapak sampean dasare napa? Tak takoni nggih mboten ngertos. Nah niki, ora ini ditutup belek kapas. Tapi kalau jarno mawon barang sunat mawon, katimban geger, ojo tinggi geger. Niki kesunatane. Eling-eling bu, bulungan-bulungan kali gauto sujud, gauto sujud. Niki tuntunan niki sunah, sunah dilakoni. Nggih ngoten. Naleni jenazah lah kok limo. Kok limo Pak Mudin, bapak kula nggih ngeten. Pak kula nggih ngeten. Nggih. Lah Pak Yai dos pundi nek kula nggih telu Pak Mudin. Nggih. Limo niku napa dasare? Niki rukune Islam limo. Italene limo. Nek payahe kok namung 3, 3 tapi lebih lengkap Pak Mudin. 3 iku iman, Islam, ihsan. Dadi katut. Nek kapan 5 malah Islam tok. Kapan 3 malah ana iman, Islam, ihsan. Dadi agama sing kita turut niku enten 3 pokok, iman, Islam, ihsan. Tapi rasa gawe geger. Wis timbang geger gak usah taleni. Gelundung nodok man mboten napa-napa. Waliku sing Abdul mawon. Nggih, pengen eling-eling bab jenazah sok gangge geger. Ora perlu nggih geger wong barang sunah. Sunahku gak dilakoni ya ora apa-apa, sunah mawon. Nek jenazah niku estri sirai teng sisih lor. Niku genten geger wong loran ngriku. Nggih, jenazah lanang nek jalanku sirai sisih kidul. Napa sebabe niku dasi geger? Ndak, ndak. Saya ini keluarganya harus ikut saya. Masya Allah. Sampai sing takziah kate melayu kabeh. Dadi hukumku tidak pandang keluar keluarga. Nek bener ya iku hukum, yo mbuh keluarga mbuh duduk. Nek salah iku yo salah sekalipun keluar keluarga. Enten sing bersikeras saya ni keluarganya, harus ikut saya. Monggo-monggo, ora apa-apa ngono kok nggih geger. Masa pendosa ini sama degno ya rapopo kok. Rapopo wong iki namung sun wis saiki kersane ngerti tak duduno sebabe tak duduno alasane. Alasane apa nek wedok kok sirai sisih lor. Nggih. Sebabe nek jenazah wedok imame kencenge bokong, imame kencenge bokong, bokong tekan sikil kali bokong tekan sirah niku panjang pundi, nun, ya panjang bokong tekan si sirah, kesane nopo gawoto sing paling panjang teng sisih tengene imam nggih mergo merhatikno arah tengen niku sunat nggih sunat mergo imame iku ngadeke kencenge bokong ngoten. Nah ku tuntunane ngoten. Dadi bokong sampai tekan sirah iku gawotone luwih panjang dibanding bokong tekan si sikil. Nah, maksude gawoto sing paling panjang kersane wonten sisih tengene
imam. Lah nek kakung, nek kakung miku sirae ning sisih kiwone imam. Jalaran nek nyalati wong lanang, imam kencenge dodo. Nggih. Imame kencenge dodo. Dodo tekan sirah, ambek dodo tekan sikil panjang pundi? Nggih, dodo tekan sikil sisih lor, sirahe sisih kidul. Maksude napa? Maksude gauto sing paling panjang sisih tengene imam. Pun paham nggih, Bu nggih? Ngoten. Mlaku ning kuburan yo geger. Mbo josok gampang geger to Kang, Kang. Takono hukume dhisik, takono alasane. Ana sing gawa jenazah teng kuburan niku sirahe teng ngarep. Enten sing sirahe teng mburi. Lah nek sirahe teng ngarep niku gadah alasan ngutamakno sirah katimbang sikil. Nggih. Ngutamakno sirah. Kapopo to? Asaken enten alasane ngutamakno sirah. Tapi nek sirahe teng ngarep iku sing mayungi ketabrak-tabrak. Nggih mboten? Oh, jenazah iku banter mlayune. Banter nggih sing ngusung sing mayungi gupuh. Nggih. Mayungi ngene gupuh. Nek ning ngarep malah ketabrak-tabrak. Nggih, duka nggih. Jenazah ku kadung mlaku kok wong melayu. Nggih, gak nututi. Nggih. Ndang selak pengen roh widodari. Nggih. Nggih, disuruh nggih malaikat sak ndang pengen roh widodari. Nggih, para ibu. Lah nek Pak Jamal dos pundi nek kula siji. Tapi aja tinggi geger kula nggih ngoten. Timbang nggih geger tinggi mlaku Malang wae. Ora apa-apa, mlaku Malang gak apa-apa. Wong niki namung sunnah. Namung sunnah. Mlaku Malang. Loh napa Pak Jamal kok sikile teng ngarep? Kula takon, Pak, jenazah teng pendoso niku mlumah napa murep? Kula takon ngoten, Pak, ngoten. Nggih. Lah nek sampeyan kula takoni, Bu, njenengan jajale jenazah niku mlumah napa murep? Nek upamane sampeyan dekno. Upamane lho. Iku mlakune maju apa mundur? Lho. Nek sikile nok ngarep, nek sampean dekno aku mlakune maju apa mundur? Maju. Lah nek sirene ngarep nek sampean dekno? Lho, ngoten lho. Dadi kira-kira mlaku iku apik maju apa mundur? Nah, eten dadi nek kula tapi gak perlu geger, gak perlu geger. Ing niki wae timbang geger di mlaku Malang ae. Di ngeten nek sikile teng ngarep niku upama mlaku mlakune maju. Nek sirahe niku teng ngarep, nek mlaku niku mlaku mundur. Nah, ngoten. Nggih. Nah niki mboten perlu digawe geger, niku namung sunah, sunah abdule abdule. Mun tapi niki nggih penting banget bab jenazah niku. Penting banget. Mangke kula tambahi Bu bab amalan jenazah. Pun sadurunge kula terusno bab niki pung-pung niki pat pitakone bab jenazah. Mengki bab niki masalah zakat. Ki mengki kersane dipotokopi sing kathah,
Nek iso ibu-ibu kelompok mengke diparingi sitok-sitok. Kesane diputuk kopi ibu-ibu kelompok. Nggih. Napa? Kula nalikane ibu kula wafat nggih. Ki sampun umum teng daerah kula. Upamane jenazah dimakamno siang niki. Mengke dalu niku jenenge malam pertama. Nek malam pertamane manten iku nikmatnya bukan main. Nggih. Malah bolak-balik kudu malam pertama maneh. Dene malam pertamane manten iku malam yang sangat-sangat bersejarah. Nggih. Sangat berkesan. Tapi nek malam pertamane jenazah iku fitnah yang dihadapi paling berat. Nggih. Sing dihadapi malam pertama niku paling berat. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh ruwiyane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di kula critakne ibu kula dhisik niku wau. Nggih, ngriku pun kulino enten jenenge salat lil ungsi lil mayit fil qabri. Nggih. Nggih, napa artine salat kanggo ngayem-ngayem mayit teng kuburan. Ngayem-ngayem mayit teng kuburan. Kesane teng kuburan niku tentram, ayem. Nek cara wong umum ana wong mati mergo dipateni wong. Jarene tidak tenang jenazah kalau masih belum balas dendam. Nah, itu salah. Ora bener. Balas dendam niku bagaimanapun niku dosa. Salah. Nate pireng mboten omongane wong umum. Gak tenang jenazah nek belum balas dendam. Oh, niku salah. Nggih. Nek ngayem-ngayem jenazah iku kaya dawuh Kanjeng Nabi niki. Nggih. Dadi mak kula ben ku nggih dilakoni ngoten niku, mergo teng daerah niku pun umum dilakoni ngoten. Semenjak dipimpin kali paman kula namene Ki Haji Badrul Munir. Ki kula tingali teng kitab Nihayatuz Zen. Nihayatuz Zen niku karangane Syekh Muhammad Nawawi bin Umar bin Ali Banten. Niki ulama besar zamane abad 14. Nggih. Saniki abad pinten, Bu? Abad 21. 1421 wis 700 tahun sebriki. Nggih. 700 tahun gak ana wong bantah. Nggih. Tenenten. Lah Sen Nawawi niku Ahlussunnah wa Jamaah, fikih melu mazhab Imam Syafi'i, akidah melu mazhab Abu Hasan Al-Asy'ari. Nggih, wong Ahlussunnah wa Jamaah. Pengene mengutip hadis ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam layak tialal mayiti asyaddu minal lailatil ula farhamu bisodakoh man yamutu paman lam yajid fal yusalli rok'ataini yakra'u fihima ay fi kuli rok'atin minhuma fatihatal kitab marotan wayatal kursi marotan walhaku mutakathur satu tuke marotan wakul wallah wahad asro marot wayakulu ba'da salam Allahumma inni sholaitu hadi sholata wa ta'lamu ma'urid
Allahumma ba'as sawabaha ila qabri fulan bin fulan. Fa ba'as Allah min sa'atihi ila qabrihi alfa malakin. Ma kulli malakin nurun wa hadiyatun yuknisunahu ila yauma yaumi yunfahu fi suri. Intaha. Wa fil hadis anna fa'ila dhalik lahu sawabun jasim. Wa minu annau la yakhruju minad dunya hatta yaru makanahu fil jannah. Wa qala baduhum fatuba li abdin wa dhaba ala hadhi sholati kula lailatin wa ahda sawabaha li kulli mayitin minal muslimin. Ini hayatu zain talifu Syekh Abi Abdul Mukti Muhammad Nawawi bin Umar bin Ali Al-Jawi Al-Bantani. Artinya diriwayatkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah datang atas mayit sesuatu yang lebih berat daripada malam pertama. Nek mayitku dikubur sakniki atau dikubur mungkin sore, yang dihadapi dalam kuburku sing paling berat mungkin dalu. Malam sing pertama niku berat. Pertanyaan-pertanyaan sing macem-macem, Bu. Ya Allah, waktu niku wong nek gawene nyolong, gawene nyolong mekke metu ulone nyokot. Nggih. Sing biyen manganane gak halal ku metu kala jengkinge. Masya Allah, ning kuburan mungkin ngoten niku. Nggih bejo wong sing lakoni salat sing apik, salate sing tertib, pasane tertib, mengke teng niku mengke datang seseorang yang cantik menghibur di dalam kubur. Sapa iku? Para malaikat. Nggih. Kene ku jenenge wong iku wong sing nandur pari bakal panen. Nandur gedang bakal panen. Nek nandur lateng, ini bakal panen lateng. Ternak lele bakal panen lele. Ternak ayam bakal panen. Nek ternak ulo. Allah. Ini kuabeku besok sing teko ning kuburan ning dina akhirat iku tergantung amale dewi-dewi. Tergantung amale dewi-dewi. Terus jenengan arep elek monggo, nggih. Wong besok ditanggung dewi. Arep apik ya monggo, besok bakal dipanen dewi. Ya niku wau. Mulane bejo-bejo wong sing gelem ngaji. Tapi sayang kok tambah sudo-sudo sing ngaji. Apa kok sudo? Lah kaine macet ya. Ya Allah, ya Allah. Nggih. Bali Bu, aja pokok selama ora undur, aja sampe gak budal. Nggih. Ngeten iki jo sing ngaji. Ngeten dawe karena malam pertama itu sangat-sangat berat dihadapi, maka kasihanilah orang mati tersebut dengan sedekah. Ini yang tambak berasku ono boga ya. Nek teng daerah kuluan itu nenten tiang pejanku langsung bungkusi duit. Senten bungkusi duit. Nggih delok-delok kemampuane. Sing mampu wonten bungkusi 5000, 5000. Setiap yang sing rawuh diparingi, sing rawuh diparingi, nggih. Sing mboten mampu nggih 1000, 1000 dibungkusi kali surat kabar wonten niku, nggih. Enten sing 500, 500, nggih. Enten sing nyatus, nyatus. Sing penting diniati kanggo sedekah. Ini kasihanilah jenazah dengan sedekah. Bila tidak ada, maka sholatlah 2 rakaat. Niati usolli rakaataini sunnatan
lillahi ta'ala. Usolli rakaataini sunatan lillahi ta'ala. Pada rakaat-rakaatnya membaca satu surat Al-Fatihah sepisan. Ayat kursi sepisan. Sunat al-hakumutakathur saktutuke sepisan. Kul wallahu wahad saktutuke ping sepuluh. Fatihah sepisan. Ayat kursi sepisan. Al-hakumutakathur sepisan. Kul wallahu wahad ping sepuluh. Rekat pertama, kedua, sami. Non? Napa? Napa? Wong rekaat kok sak mantune salat. Rekaat iki rekaat sing pertama, rong rekaat. Rekaat sing pertama ini kan mesti maca Fatihah. Bar Fatihah biasane sampean maca qul ya ayyuhal kafirun niku lho. Surate niku sing diwaca ayat kursi sepisan. Al-Hakum Mutakasur sepisan. Kul wallahu ahad saktutuke ping sepuluh. Pertama nggih ngoten, kedua nggih ngoten. Sawise salam donga Allahumma inni sholaitu hadhi sholata wa ta'lamu ma urid, artine ya Allah, aku mengerjakan sholat ini dan engkau tahu apa yang aku inginkan. Nggih. Lan nek ndungone digawe bareng, usolli inna sholaina hadhi sholata wa ta'lamu ma nurid. Bar terus ndungo Allahumma as-sawaba ha ila qabri fulan bin fulan. Cara jawane ya Allah, kirimkanlah pahalanya kepada kuburan anu putrane anu. Nggih. Sing situ sinten? Nggih. Situ jenengi Zaid, bapak jenengi Bakar. Ila kubri Zaid bin Bakar. Nopo faidai. Maka seketika itu sakal, Gusti Allah kirim 1000 malaikat ke kuburnya. Lapo saben-saben malaikat membawa cahaya dan membawa hadiah. Malaikat niku ngayem-ngayem nggih mayit teng kuburan sampai binjing ditiupnya serunai sengkala. Serunai sengkala niku napa? Semprong. Bu, malaikat sing ditugasi ngemut semprong sinten? Malaikat Israfil. Besok niku bu nggih, nek malaikat Israfil nyekel semprong, brut. Wis penghuni langit, penghuni bumi kabeh mati, gak ana sing urip. Kewan-kewan, manungsa, jin, setan, malaikat kabeh mati kabeh. Mungkin ditutup malah yang kedua, ditutup kedua, wongku bangkit. Podo tangi maneh, podo moro teng dine mak masang teng dino kiamat. Jadi diayem-ayem neng kuburan ku sampai besok bendino diayem-ayem teng kuburan. Niku sing ayem-ayem 1000 malaikat. Dalam hadis yang lain, dalam hadis liyane, sak temene wong sing gelem nglakoni ku diwehi ganjaran sing kawedi. Salah satu dari pahalanya, besok wong iku nek arepe mati wis diduduhno panggonane ning swarga dhisik. Ku salah satu pahalanya sing padha gelem nglakoni. Besok nek arepe mati iku wis diduduhno panggonane ning swarga. Bekapan diparingi ngoten bu, mesti matine mesem. Saking apa? Saking seneng. Matine mesem. Berko wis diuruhno panggonane ning swarga. Sebagian ulama berkata kebahagiaan yang sangat besar adalah bagi orang yang mengerjakan sholat ini tiap malam dan menghadiahkan pahalanya kepada tiap mayit muslim.
upamane jenengan kok nglakoni apik, bengi dilakoni langsung ganjarane dihadiahno teng suami jenengan sing pun sedo. Utawa jenengan gadah ibu, gadah bapak, iku dilakoni ganjaran dikirimaken teng ibu bapake. Ini bisa dikerjakan setiap malam. Nah, para ibu, niki wau pengurus pun kula sukani setunggal. Niki dipotokopi diperbanyak. Sing ngaji-ngaji niki diparingi apa diparingi kuwabeh, apa diparingi perkelompok, kesane dipotokopi kelompoke masing-masing. Nggih, terserah. Ibu, niki hubungan kalih wau nggih, kalih mayit nggih. Dadi kula tutukno pisan nggih, sampe amalan-amalan Nabi sampun situ. Pertanyaan yang kedua, masalah zakat mal. Ada seorang pedagang yang mana pelanggannya itu ada yang membayar lunas, itu ada yang membayar lunas, ada yang bayar akhir. Kalau sudah laku barangnya, apakah barang yang pada pelanggan dihitung juga pada waktu menghitung zakat? Jawab, harta dagangan yang dipinjam orang lain apabila sudah jatuh tempo, sudah jatuh tempo, sudah saatnya dikembalikan, dan peminjam dalam kondisi mampu untuk membayar, maka diikutkan dalam penghitungan nisabnya zakat. Paham bu? Paham bu? Ngujuk orang paham. Wong dawa ambek ngantuk kok. Entar lho bu, sampean dadi pedagang. Saiki modele wong saiki. Kayak misale kompeksian, pamane nggih. Niku biasane pedagang-pedagang gowo-gowo-gowo durung bayar. Niku kadang-kadang ono sing nawakal. Bareng ngono gak bayar. Oh, niku nawakal. Ono sing wong iku sing lurus jejak temen. Wong nek temenku berarti sakno awake dhewe. Wong nakal iku kejam pada dirinya. Mungkin wong nakal ngene iku wong pisan tok, sak teruse gak duwe langganan. Nggih mboten? Pisan tok. Mesti iku ngalih-ngalih gak dipercaya wong. Nek gak dipercaya wong gak dipenggawean. Iya kaliren dhewe kapok kowe. Tapi nek wong iku jujur, jujur. Nggih. Semayan tak sahur tanggal 20 semayane. Aja sampai tanggal 20. Tanggal 15 wis bayar. Mbok sampean mesti disenengi kali juragan. Mesti nih, gadek enggak. Sampean kapan semoyo tak bayar sesasi, 15 dino bayar. Niku sifat kula niku. Oh, kapan kula mboten mendhet teng toko dibeli mon. Kali toko-toko niku Pak Jamal kok sudah lama enggak ambil, sudah bosan bangun po. Soalnya kalau kapan ini mendetnya ku del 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 del. Ini saya bayar satu bulan loh. Ya enggak apa-apa Pak Yai, enggak apa-apa. Mesti limas dino wis tak bayar. Limas dino tak bayar. Ini ku suweneng ngoten iku juragan. Suweneng. Kapan suwi gak mendet ngoten iku dibeli kokon hubung. Tapi kapan del del misale nyilih janjine sesasi setengah tahun gak dibayar. Wis pisan tok iku sak teruse gak ngira oleh. Iku jenenge matene awake. Ora ibu, niku kudu diberatekno ku. Aja terus nakalan. Nakal ku berarti nakal awake dhewe. Wong jujur berarti jujur terhadap diri sendiri. Ngeten lho. Pamane kula niki juragan.
kompeksian. Terus sampean pendeti, sampean jupuk enten sing 100 potong. Jadi kok jupuk 500 potong. Ngapa jan gede dagangan kula. Apa nih, kok jupuk 50 potong. Ku biasanya kan durung bayar. Durung bayar. Iku pamane jatuh tempo piro sesasi. Jatuh tempo sesasi misale, nggih. Jangan waya bayar. Lan mampu bayar. Baikku mampu senajan duit durung diwehno tapi pomo dijaluk iku wis ana ngono lho. Dadi duit-duit sing dicekel wong ten nalikane perhitungan jumlahe bodho arepe dizakati iku katut diitung. Pamane Bu, nggih. Kula badhe zakat iku wis taune wajib zakat. Lah bareng sing sampean gawa iku 100 potong, iku duwite pira? Ten 100 potong. Misale duwite ku pamane 1 juta upamane. 1 juta. Nah, iki sampean iku saged bayare saged dah jatuh tempo. Dadi berarti duit sing sampean gawa iku katut diitung ten. Katut diitung perhitungan uang. Nggih. Diitung. Nah niku tegese ngoten. Sing ngoten maksude niku ngoten. Jatuh tempo semayan sampean tanggal 20. Terus sampean wis iso bayar. Masa dhuwit niku dereng dilungno, ngoten lho. Dereng dilungno tapi sampean mampu bayar. Iku katut diitung. Katut diitung. Maka diikutkan dalam penghitungan nisab dan zakat. Dan jika hutang belum jatuh tempo atau peminjam dalam kondisi belum mampu membayar hutang, maka saat haul setahun hutang tidak wajib dizakati. Misalnya ngeten Bu, ngepasi perhitungan zakat upamane mulai wajib zakat niku sesuk binjing. Wajib zakat niku binjing. Pada utang sampean niku wajib mbayar semayane isik kurang 10 dino maneh, ngoten. Kurang 10 dino. Pada wajib mbayar sesuk. Bayar bayar zakat lho. Wajib zakat sesuk. Tapi utang sampean ku tempone isik kurang 10 dino. Maka duit sing ngene jenengan niku gak katut diitung, nggih, kangge perhitungan bondo sing badhe dizakati. Paham ta? Dan jika utang belum jatuh tempo atau peminjam dalam kondisi belum mampu membayar utang, jadi urung jatuh tempo utawa jatuh tempo tapi sing utang durung bisa bayar. Niki nggih mboten wajib dizakati. Namun jika utang sudah dikembalikan maka zakatnya dikeluarkan secara tersendiri. Nggih, ngeten. Zakatku iku sesuk. Padahal janji sampean mestine dek wingi. Janji sampean mesine dek wingi, janji bayar. Tapi saiki urung tak tampa krana sampean tasik dereng saged bayar. Dereng saged panjen dereng saged mboten etok-etok dereng saged. Sing kuwatan kuwi etok-etok. Panjen dereng saged bayar, nggih. Nek ngoten mboten diitung, mboten dizakati. Tapi besok nek sampean wis bayar, sing bayar-bayar keri-keri sakwise zakat ditokno niku sing bayar keri niki dizakati dhewe. Dizakati dhewe tapi tetep dizakati. Ngoten nggih. Tetep dizakati kapan dhuwit wis disaur. Paham nggih Bu nggih?
Bodamung kali pertanyaan tapi jawabannya panjang. Para ibu sering kami nulio niku wau dua pertanyaan tapi jawabannya kata. Ujung pertanyaan ingkang nembe mengke jawabannya menyusul. Monggo saniki ngaji titik arek titik waktune tengah jam punjul. Kita manfaatakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sing betok kitab halaman 153. Pangpangan wasubatu satu wal arbaun alfarohu bito'ah wal khuznu ala fudaniha wanadamu ala fi'il maksiat lakin nabuda wa ayakuna farohuhu bito'ati. Taman dulu kitabe halaman 153. Bito'ati nganggo kasroten niku salah. Bito'ati mboten bito'atin mboten. Bito'ati mboten kasroten. Min haisu annaha afdalu fadlun fadlun minallah ta'ala wa taufikun minhu lahu. Kama qala Allahu ta'ala kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dzalika falyafrahu. Men kula waca mawon mengke saged terjemah pengen waca. Wala yambaghi ayyakuna farahuhu biha li ajli annaha li ajli innaha niku dibeneri li ajli annaha nggih dibeneri li ajli annaha barazat min fi'lihi fa hadza madmumun bala buta ayyakuna khuznuhu iku khuznuhu kliru khasnuhu nggih ngeten iki kitab-kitab pesanu niku ayyakuna khuznuhu ala fikdani to'ati mal qiyami biha wa illa fahuwa min alamatil khida'i binafsi wa malam yahzan ala fawati to'ati balam yandum nadima yandamu boten yandumu wa man lan yandam lam yandam ala fi'lil maksiati fahuwa min alamati mauti kolbi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sarrathu sarrathu ra'e di tasdid sarrathu hasanatuhu wasa'athu sayyi'atuhu bahwa mukminun. Cara jawane niki penting, penting. Pangpangane iman sing kaping 46 niku nek nglakoni ibadah kudu ngrasa bungah. Niki sampeyan niki kudu ngrasa bungah. Alhamdulillah. Aku wingine iso budal ngaji. Itu bunga, alhamdulillah aku dina iki bisa budal ngaji. Alhamdulillah aku setiap sholat fardu diparingi saged jamaah. Kudu bunga. Nek pinuju nglakone apik kudu bunga, nek nglakone elek kudu susah. Ora kaya bocah nom saiki. Ya bar goncengi arek perawan digoning dindi paungae gak karuan. Masya Allah. Bu, kula dek dalu ku ngaji teng Masjid Raudhah nika lho, tugu nggih. Roh tugu ah, Bu. Masjid Raudhah Semarang. Biasane gak ro nek suki ngerti.
nek suki weruh mergo toko jajan. Lah kula ngaji teng mriku ya Allah, wonge sing teko nggur pirang baris. Panjen modele tugu ngoten. Bareng kula medal dik dalu terus ngaji mauludan teng Brangkal mriku. Mlaku niku Bu, jenenge ngarepe gor. Gor niku napa? Gedung olahraga niku gak iso mlaku. Krono enten orkes ning jurune gedung. Gedunge kawebek. Latare kawebek. Embonge kawebek. Sampai gak iso liwat. Ya Allah, iku kok mulih padha bunga-bunga. Arek wedoke sing nom padha pacaran be arek lanang. Iku ndelok orkes tah jiwi-jiwitan. Loh, ono kun terus mulih ngono bunga. Lha iki jenenge wong sing atine mati. Wong sing atine mati ku tinggal ibadah ora susah, nglakoni maksiat ora susah, nek pinuju saged ibadah gak krasa bu. Atine mati. Atine ku nek mati sing nyetir setan. Nggih. Dadi delok tingkae barang tingkae manut kemampuan setan. Lah iya to. Dudu apa-apane digoncengi. Dudu apa-apane diambungi. Dudu apa-apane dimek-mek. Dudu apa-apane dijak nginep ning hotel. Iku dosa gawedhe dosane. Masyaallah. Loh, niku kudune susah, kudune susah. Ting lakoni maksiat kudu susah. Nek ketinggalan ibadah ya kudu susah. Insyaallah aku wis azam. Azamku sejo sing kuat, setiap ahad legi aja sampe ketinggalan. Lah kok wingi ku masyaallah arepe budal anakku watuk-watuk ngikil gak mentolo aku. Akhirnya aku gak sido budal. Niki sampean susah. Susah ketinggalan orang ngaji. Orang malah bunga. Alhamdulillah aku dengi gak budal ngaji. Apa ya mergo anakku iku, apa anakku. Upamane aku kana alangan ngene aku jenenge gak budal aku isin. Ya Allah, dadi ngaji krana isin. Iku jenenge ngajine gaikh, gaikhlas. Dadi kudu ngrasa susah, biasane jenengan jamaah, jamaah. Alhamdulillah sing bungah nek saged jamaah. Nek pinuju kok terhalang gak jamaah, sampean ngrasa susah. Susah mawon, susah mawon maca istighfar, njaluk ngapura Gusti Allah. Nek sampean niru Sayyidina Umar gak iso. Sayyidina Umar niku Bu bar dhuwur mlebu kebun kurma niku hektaran. Kurma niku nggih subur-subur, wohe kuwadah, atik legi-legi. Daerah Arab Bu niku enten sumure. Sumure banyune lancar atik bening pisan. Iku nek ning Arab masyaallah. Nek ning Jawa sanggon-gon tabras sama duduk metu banyune sambung metu banyune sing rapate iku bangsane kabuh gak patek metu banyune. Lho niku wakus muga saking senenge Sayyidina Umar keliling ning ngene kebun kurma bareng kundur papakan kali wong kathah saking pundi derek-derek kok geruduk-geruduk niki kan buyaran sholat jamaah asar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ketinggalan sholat asar jalaran saking senenge ning kebun kurma. Derek-derek masyaallah
kulo ketinggalan jam asar ku jalarane saking demen kulo teng kebun kurma. Kulo sumpah derek kebun kulo kulo wakafaken kangge fakir miskin ngijuli gak jamaah sepisan. Sapan ngono entek kabeh barang omah. Gim pun getun mawon getun besok jadi balik ni maneh ngoten mawon kali istighfar sing kadah maca istighfar sing kadah ojo tinggal jamaah malah bunga ga iso berangkat malah bunga cok dadi kapane ngelakoni apik supaya atine bunga kapane ketinggal ngelakoni apik supaya susah. Luweh-luweh nek maksiat rumangsa susah. Nggih. Pun kanggo peringatan. Nggih. Bungae aja bungah sebab aku bisa nglakoni, aja. Nggih. Bu, sampean saged sedekah fakir miskin bungah. Bungah apa, Bu? Bungah mergo aku iso weweh fakir miskin. Iku enggak oleh. Nggih. Aku bunga, aku bisa budal ngaji, niku nggih enggak oleh. Nggih. Lho, Bu, nggih. Dadi wong nata ati ku angel. Lah dus pundi nek sampean nguwahi wong fakir miskin, nguwahi dulur-dulur pinuju duwe gawe, sampean saged nyumbang, sampean bunga. Bungai ngeten, alhamdulillah aku diparingi anugerah Allah iso mbantu tonggo. Sithik tok kaceke. Nggih. Titik tok kaceke. Perhatekno. Iki dilakoni kudune, dilakoni. Mengki kersane ibadah saged ikhlas. Nggih. Alhamdulillah aku wingi kok dina Ahad legi diparingi Allah iso budal ngaji. Dadi balikku ning Allah balike. Semenungku kula sampean kabeh jamaah kok krasa nikmat. Sembayang kok krasa nikmat. Wiridan kok krasa nikmat. Nggih. Iku ora kenek bunga-bunga aku. Salatku kok nikmat. Niki mboten pareng. Nggih. Bunga aku wiridan kok nikmat. Nggih. Aja lah piye? Alhamdulillah aku bunga, aku diparingi kenugrahan Allah wiridan saged nikmat. Alhamdulillah aku diparingi anugerah Gusti Allah ibadah saged krasa nikmat. Nggih. Niki dilakoni setiap saat nih, setiap saat ditoto atine, ditoto ati. Mergo para ibu lan para bapak nggih ibadah-ibadah wong sing ikhlas kaya ngoten niku ukurane sarekat padha mbek 1000 rakaat nggih. Dadi wong sing ahli makrifat maring Allah ku sembahyang sarekat dibanding ambek wong sing alim tapi gak ahli makrifat iku isih utama sarekat katimbang 1000 rakaat. Wong sing makrifat niku tak ikhlasane niku ditata. Nggih. Pompong kula pengen sedaya niku enten pengarahan sedikit-sedikit niki dilakoni, didik dilakoni. Nanti setiap nopo ngomong nopo-nopo Bu ditambahi alhamdulillah aku wingi diparingi Allah iso nyambangi dulur, ngoten lho. Alhamdulillah aku wingi iso kaya-kaya kuwasa ngoten lho. Nggih. Alhamdulillah aku iso nulungi adikku dadi manten iku sing ngragati aku kabeh. Ya Allah, kapan dadi Gusti Allah kowe? Di mboten ngoten, alhamdulillah aku diparing kenugrahan Allah iso nulungi adik. Alhamdulillah aku diparingi kenikmatan Gusti Allah iso mantokno adikku sak piturute. Nggih. Ngene iki wong sing tengene Gusti Allah niku mengke saged waca mengke terjemahane saged maca. Walayam bagi ku lho, walayam bagi. Nggih. Ki ora sayogja bungae ku krana
krono ibadahku metu saka awake. Nggih. Niki aja ngono. Dadi bungae iku krono iku diparingi Gusti Allah, diparingi fadl. Mulane Qur'ane kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrah. Di terima kasih niku krono diparingi fadl dene Gusti Allah. Bapak Ibu tasik kathah wektune. Kala iku ning guri, barang siapa yang ora susah, barang siapa yang tidak susah. Karena kehilangan taat, ora merasa menyesal nglakoni maksiat, bahwa min alamati mauti qalbihi. Di ketinggalan ibadah kok ora susah, banjur nglakoni maksiat kok ora susah, iku nuduhno nek atine mati. Monggo halaman 165. Wasuk batu sabiatu wal arbaun atau batu. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wa makna nasuh bon-bon iki minjing mawon nggih. Keterangane mau kula-kula tambahi. Para ibu getun wong duwe rasa getun ku badhe enten peningkatan. Badian ten peningkatan. Wong niku nek mboten duwe rasa getun, niki badhe ngalami kemerosotan. Nek duwe rasa getun badhe peningkatan. Aku getun aku. Ngono. Getun aku. Getun apa? Nalikane rojabiah kulo. Aku nggur nyumbang wedhus sitok. Padahal wedhusku 10. Tak sumbang nomong situ tok getun aku kurang aku nyumbang. Di kumangku masuk getun ku meningkat terus. Getun aku jamaah kuku lo kok ngurung maghrib be isak dok. Subuh dur asar ku gak tahu jamaah getun. Neng masuk getun ku ada peningkatan. Peningkatan ditambahi subuh lan liyane. Nek wis ora getun, iku tambah merosot. Nggih, tambah merosot. Semono ku nek nglakoni maksiat getun. Wong lakoni maksiat kok gelem getun, akhire gelem tobat. Bu, nggih. Dosa sepira wae gedene, aja cok ndadekno putus asa. Nggih. Gede sepira dosane aja cocok ndadekno putus asa. Krana putus asa iku luwih gede katimbang dosane. Paham? Putus asane luwih gede katimbang dosane. Sepira wae dosane, pengapurane Gusti Allah cukup kanggo ngapura, ora bakal kurang. Nggih. Ojo sampai putus asa. Tetep juk ngapura ning Gusti Allah, jerone ati kudu rumangsa getun. Bu, biyen nate kula critakno njenengan. Ana wong wedok ben bengi iki golek wong lanang. Embuh wong kok ceromongan ngene. Tak ngguwune kok doyanan. Dadi wong lanang ini ngerasa kurang golek liyane meneh, ngerasa kurang golek liyane meneh. Eh, iku jenenge sek mania. Ben bengi iki golek wong lanang, gak rasa puas golek wong lanang. Oh, akhire meteng. Nggih. Kono meteng di luar nikah. Akhirnya malu, lahir terus anaknya ditekek, lahir ditekek dipendem,
Lah krono piyambake oleh pitutuh Allah ngrasa getun. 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 Akhire badhe tobat mara ning Nabi Musa. Nggih nangis, takone dosa mopo ngeten-ngeten. Nabi Musa niku menduga dosa niki gak bakal di ngapura. Mengkrih, mengkrih, cedek-cedek aku. Ngene geni ceblok ke langit, aku katut kobong. Melayu bu, teng padang pasir. Nggih, bathuke diusek-usek teng padang pasir. Rambute kudis, nggih, dibeyuki pasir. Nggih. Ya Allah Gusti, kula niki tobat, panjen kula dosa ya Allah, dosa kula ngeten-ngeten. Kula tobat Gusti, dateng Nabi Musa malah diusir. Harapan kula kantor penyengan tok Gusti. Gusti Allah ngutus Jibril. Jibril dalem kono swanane Nabi Musa. Nggih. Takonono ya, takonono. Menungso iku sing nglahirno sapa? Ngene jawab Gusti Allah. Takonono. Menungso ku sing maring urip sapa? Ngene jawab Gusti Allah. Takonono. Sing we mangan sapa? Gusti Allah nek jawab ngono takonono sing we ngombe sapa? Ya Gusti Allah terusno. Nek ana wong tobat sing berhak nampa sapa? Gusti Allah, lah kok mbok usir? Nggih, kandhanono ya Nabi Musa, ana dosa sing luwih gedhe katimbang dosane wong wedok kuwi. Ben-bengi golek wong lanang duwe anak dipateni, dipendem. Iku sing ana dosa sing luwih gedhe. Nek dakoni apa iku Jibril? Jawaban dosane wong tinggal salat. Dosane wong tinggal salat. Antarane kita niku nek tinggal salat ayem ae. Nggih. Ben cek repot mantu ben lo subuh ilang. Ora dikandani kopo alah gak tergano sing ngeruh ae. Tapi nek ana wong zina ngelonte saman lok-lokno. Padahal sik gedhe dosane tinggal salat. Masyaallah. Lho niku sik ditempo. Ben ku enten, Bu. Wong iku ayu ngoten. Kulite merusuh ngoten. Sak sikil-sikile iku putih. Sak dodo-dodone resik ngoten. Nggih. Omahe ku pinggir dalan, omahe pinggir dalan. Kapane bakdo asar, lawange dibuka. Nggih. Piyambake lungguh, tapi ning jerone omah ning ngarepe lawang pas. Nggih. Nggih piyambake lungguh teng kursi, biasane kan sikile ditumpuk. Sikile ditumpuk. Nah, rak kulinane wong wedok rak ngoten nah, sikile ditumpuk. Nek wong lanang liwat ngono sikile dileh. Dadi sikile dileh. Dadi kapan wong lanang liwat ku mesti wong lanang ku senenge ndelok barang obah. Tak kandhani yo yo. Mripate wong lanang ku yo mripate kucing ngoten. Kucingku nene gombal nglumbruk niku gak tertarik. Liwat malah diuyui mana. Tapi nek gombalku disunduki kalih pering ngoten sampean obah-obahno. Nggo kucing rak moro. Tertarik. Wong wedokku kapan nek wong lanang liwat iku mesti nyawang. Nyawang sikile dileh ngoten. Ene wong liwat maneh engko nyawang sikile dileh maneh. Jenenge ngelih sikil kadang-kadang kemenjerukan ketok to Bu. Niku setiap enten wong liwat mesti terfitnah. Ngerti terfitnah Ibu, kena fitnah. Kena fitnah atine niku tertarik. Mudinten ku ngoten terus penggaweane wong wedok niku. Ah wong lanang-lanang ku padha takon. Didol lah, Mbak.
Disab yo tak dol ngono. Pira iku? Ya pokok kanggo sepisan 10 dinar. Sepisanku sekali pakai. Mesti sampai dia ngerti sekali pakai ku piye. Iku 10 dinar ku. 10 dinar ke duit saiki 6 juta. Jadi pisanku 6 juta. Sampean pun mau ditarik wong gelem. 6 juta lho, Bu. 6 juta. Lho niku antri niku, antri. Dadi sewengi iku duka wong pinten ngoten 6 juta, 6 juta, 10 dinar. Nggih. Kadang-kadang wong sing mara saiki niku mboten ku mengenteni sesuk. Entane sesuk antrine. Masya Allah semonten penggaweane. Nggih. Lajeng sisih waktu waduh wonten enten wong sing ngali ibadah. Biasane teng musala mboten ati medal. Nggih, mboten ati medal. Lah suatu saat kok pengin metu teng desa niku wau. Nggih. Duka nggih, Gusti Allah sing ngarahno. Nggih. Lah kok pengin liwat teng desa sing enten wong wedok niku wau. Lenge pasi pas noleh sikile dile. Ati sikile putih. Borosoh mboten. Nggih. Akhirnya tertarik, bantuan tarik terus moro, engkau diperangi gak jero musola, ojo ikut duso, mempengen nafsu nih, rakyat dikandani, ikut duso, gak, wala taqrabu zina innahu fahisatan wa sa'a sabila, ikut elek duso, ikut pegawai jember dituturi gak kene. Nafsune wis piye-piye kudu tak melu ngrasakno ngoten. Akhire moro Bu takon, "Mbak, ngene iki nek pengen damel pinten ongkose, Mbak?" 10 dinar. Masyaallah 10 dinar, 6 juta lho Bu, bayangno. Dadi mulai ku lemarine didol. Meja kursine didol. Meja kursi namung pinten saniki sing anyar. Dan nek wis lawas, mon sak piring-piringe didol, gelas-gelase didol, kabeh. Akhire estu oleh 10 dinar. Bang 10 dinar terus morong rika daftar, daftar. Mbak, aku daftar, Mbak. Endi duwite? Ki duwite 10 dinar. Tapi gak kuman saiki lho, Gus. Ngono. Mulo ketoke bocah iku gandeng merusuh ngoten. Nggih. Diceluk Gus ngoten. Lah jeng napa bagian kula bijing dalu mawon khusus kangge sampeyan ngono. Nggih. Barang dalu bijing dalu moro Bu. Pun mau wacak pendeke. Wis pol. Mergo iki tamu yang paling istimewa. Tamu niku ganteng nggih, adik merusuh ngoten. Masyaallah. Barang pun terus lungguh bareng. Aja ning kene Gus ayo njero kamar Gus wis tak tata. Tak tata. Kok bareng sing wedok iku mulai ucul-ucul ndelok niku geblak semaput. Isi roh tok niku wis geblak semaput. Urung sampe demek. Terus sampai demek, rodok aku geblak semaput. Akhirnya bingung nih, aku bingung. Dioyok-oyok, kus-kus, kenapa kus. Mohon diseko bareng lagi sadar, gak sadar. Izinkan saya pulang. Izinkan saya pulang. Saya takut kepada Allah. Takut kepada Allah. Ngoten. Izinkan saya pulang. Gus. Nah ini sudah diberi uang sekian, enggak apa-apa ambillah, ambil uangnya ambil. Mongso Gus enggak ngerasa noblas. Ini dibasaknya enggak ngerasa noblas. Enggak, saya takut pada Allah. Akhirnya dini mulai. Barang mulai, wis enggak metu-metu kolanggar, nangis terus temu sholani.
Jadi nggih dereng menyentuh blas sik roh tok niku. Para ibu, akhirnya niki barokai wong ahli ibadah. Barokai niki akhirnya menyentuh teng atine wong wedok wau. Lah yo yo, aku selama iki lagi pisan iki duwe tamu modele. Lagi pisan iki roh. Lah yo to, arep aku kating lakoni dosa isih durung lakoni. Isik durung demek belas babar pisan menyentuh wae durung kok wedine sampai semaput wedine ning Gusti Allah sampai semaput semaput sampai duwite sakmono kene diwehno aku kabeh gak gelem njaluk. Masya Allah, ikulah aku iki piye, aku wis ngene iki wis pirang taun aku koyo ngene kok gak tau menyesal belas. Ora tau getun belas. Lah wong lanang iki durung lakone getune kaya ngono. Akhire Gusti Allah, ya Allah Gusti, kula tobat Gusti, kula tobat. Untunge arek niku ditakoni jenenge ngaku, omahe pundi ngaku untunge. Lajeng Bu, duwite niku diadahi tas nggih. Pakaian diadahi tas bendoyot digawa metu, lawange dipelang kalih kayu dipaku. Ditulisi tutup. Tutup. Masya Allah. Mau kapan muara kecelik? Loh, tutup. Lalu aku muada sih. Ngebucah nih aku mau. Akhirnya bareng kepanggil di sana. Terus takon-takon. Pak, tepang kali lari namanya ngetan. Wah, nggih-nggih. Wah, niku lari soleh niku, mboten nanti metu saking musola, niki musolane. Nggih, nuwun tulung nggih Pak, nggih, sampean celukno kula pengen semerep. Niati wong niku pengen dirabi. Pengen dirabi, kesane nuntun nek ibadah, kesane saged ibadah sing sae njaluk dituntun, dan pengen dirabi. Niki pun tobat, pun tobat, pun kapok, wis gak bakal bali ni meneh. Jadi kapan-kapan wis gak nopo jenenge. Mboten badhe bali ni meneh. Ten nasi tok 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 Gus, enten tamu Gus. Pundi tamune? Niki teng Jawi, lawange langgah dibuka. Rak pengiko biyen. Terus eling nalika teng kamar berduaan walaupun masih belum nglakoni eling ku tuh wedi dosa. Wuh! Belek. Langsung mati. Saking medine dosa ku langsung mati. Masa wedok ku terus nangis, Pak. Kula niki wau jane pengen kula ketobat dituntun kalih Gus niki. Kula pengen dirabi. Lah kok jebule kok pejah. Ning ali kula kok pejah. Napa tasik gadah dulur derek? Oh nggih niku gadah kakang. Kakang niku nggih soleh, suwae amale tapi melarat, mboten gadah duit. Niki mboten masalah. Kula bersugih duit. Lah sakmono e sekali pakai sakmono. Iki sugih duit mboten masalah. Akhire Bu yo tobat, tobat. Dilalah sing lanang niku nggih ngerti. Apa-apa sing gak bener dibersih dhisik. Duit-duit sing haram dibersih dhisik. Dosa-dosane dibersih dhisik. Dijak tobat dhisik. Bareng pun tobat mun estu dadi wong wedok sing soleh nembe dikumpuli. Bareng dikumpulin dua anak limo ku dadi wong soleh kabeh. Niku tobat niku. Wong ku gelem tobat kaya ngeten nek ngerasa getun. Nek gak ngerasa getun, oh tundak tanduk mawon. Ketagihan, ketagihan berdalu ketagihan. Niki ngerasa getun terus kapok gak elok temenan.
kaya kapoke wong sunat. Ora kaya kapoke wong babar. Kapoke wong babar ku kapok-kapok ndem casi takon meneh. Nah, para ibu nggih, niki kula crita niki wong sing duwe rasa getun niku mesti ada peningkatan. Satu gelem tobat. Wong tobat iku dadi kekasihe Gusti Allah. Bon ngeten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'abatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina wa husna bi hurmatihim wa amitna nafi tariqatihi wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'afati bimbarakatihi wa binal husna bihurmatihi wa nafi wa'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.